lah mamake, bapake jan ngerti ya gemien aku manut omongane Rika mak lah. Bocok karo juragan Somat kayak kie, bocok karo Mas Budi malah rekasa. Kena ya jan. Bocok modal cinta kok ora jaminan. Ngodok banyu ya ora umbep-umbep. Genine mati maning. Ya Allah mak, urip kure kasa banget. Mak, banyu ini bisa umum mak. Bapak pengen ngopi kok. Tangan kecut. Sing rumangsa lah pak. Ujare ngodok wedang, wis semenit rampung apa? Wong kaya iki ngurupna pawon bayar angin lepol. Gelem repek ora. Suruhnya pada teles ke pak lah. Ya jangan sumpah sih ngapa mak. Salah bapak jane apa? Udu Rika sing salah lah. Aku sing salah pak bojo karo Rika. Kayak gini rekasa banget kok. Ngerti aku gemian nampani lamarane kaki Somat pak lah. Daripada bojo karo Rika rekasa nepol. Sabar mak lah. Bapak menaya lagi berusaha menata hidup masa depannya kita berdua mak. Rekasa ditulir apa-apa mak. Sedih lagi. Sedih lah matamu pak. Bojo wis 5 tahun uripe sik kaya iki bae rekasa bae kok. Sabar, sabar, sabar ana batas sepak lah. Loh, ngono nyong bojo karo Rika bae jarku malah lika oli warisan. Kena wis semendean malah pada bae melarate. Ora dadi malike lah. Sabar matamu, Pak. Warisan dipikir ora rumangsa, sawah karo kebon wis didol, ngomasangi togel Rika. Sing mikir pak lah. Lo ucarku mak, investasi, betul sawah, boleh di sawah loro, malah kalah. Kemak lah, kenapa dengan wis umbep apa rungsi? Nyumpan buat kopi kok. Wis umbep ke? Cangar ngene, cangkeme. Angel pancen, ngomong arwong lagi kesuh, betang bening bae lah. Angel, ngomong dipanya bawa sangel kok. Patu teh tuh udut karo ngopi, udut karo punya bening apa seger. Ngeras kok seger lah. Ini semua mata lah, kopi barang nana. Rupanya wedang be, cangar malahan. Jadi wong lanang kok isine mung turu-turu tok. Ana ngari tapi kepriwe. Kulit suket kae gompan udus kae udus wis pad gering-gering. Ti, kae wisawan kok malah udan. Ana, kuat. Awas ya Bali orang bawa suket kok sing tebedek nak empan udus kae. Wala pleng-pleng. Malah bungoman pedus kowe kok, melasi teman. Ge, nek de bojoke balang nabe wong tuane, mubah temen di perantau-perantau kowe kowe. Ge. Mending kowe udut karo nyone. Ngene, ge. Santai. Oh, alah, Pak. Malah jahat lehe kaya kowe sih. Eh, wis ngene mendung. Mantep ngarit. Padune sebemberan bae ke peduse. Lho udut baru rampung, metu baru tengku lho. Lelet temen kayak kue, terus gak dia nggak mau ngarit kue. Padahal iya, dia mau ngarit loh. Boleh ngenyek lah, segelem-gelem kok bot. Terus layu lah, mau ngarit bareng. Mau balas nyong demi mami ya repot nyong bot. Nyong sing timan wedus mau nyong. Mami pipi. Tangannya dipikir na. Mami pipi. Bocor nyong kalah. Sang kok bot? Oh, bocor nyong kalah kok. Mana? Kau tuh tora? Iya. Tuh, wong lanang kok lelet depol. Wong pedus bes pada blekeran kayak kie kok nganen. Pedus pada kering-kering. Ya Dus, mangan sarane disit ya. Sing duwe lagi ngarit, kok sing sabar ya Dus. Mangan sing kake lah. Gagian bis gede. Aptek dol, nggo tuku beras. Tuku labuh, tuku bumbu. Bayar listrik kae, tagihane pirang-pirang Dus lah. Wis gagian gede Dus, nyus ora duit. Ngerti mbok juragan murah ngodek, ngendelna kok tok dus lah. Semangat sing akeh ya, Dus. Udut pleng. Iya lah, udut apa sih kebut? Hah, mumet iki pleng lah.
Gendut ta iya. Dolan nasi kelalen madang. Sing ngulet madang, ngasih kelalen dolan, Pleng. Lambu kaya ngapa dolan kaya kong apa. Lho, Pleng. Lah, pada baik jane, Bud. Cuma mirisan nyong, Bud. Gendut kan nyong kok mibajone nu kejebolan disit. Hah? Sebenar. Iya, padahal nyong ke rumah bungtok, Bud. Malah mentengah nang nyong, Brejer. Lho, itu kok mentengah? Iya, mbulah orang itu lah. Gendut kok jawab kok. Gih, dia nyurah kerungu berita gue kok. Ya di sana nang lu langgar bayi orang. Sebenernya Pleng lah. Ya mbulah, temenan kena kok. Dia nyurah kerungu berita aneh kok. Di sana nang langgar bayi orang. Yakin nyurah kerungu. Gisi motor siapa ya Pleng? Iya jebut jo. Mau siapa sih ya? Belanja, buram lah. Ngapa takon-takon? Emnya ngoni apa? Cie, mental-mental wong kerek apa-apa karpet dine. Ya sembako lah, ya bantuan lah. Lambene, mbok kowe sing ngaku-ngaku wong kerek, wing labrak mene Pak RT njeluk bantuan. Ujar-ujarannya orang ngerti ndean. Seso lambene lanyap ya. Sambang sapu sisan. Nah, kie. Mental-mental wong kere iki kaya kie ke. Oh, kok wani apa brom lah karo nyong, ha? Para wani ngapa? Para kan nambah ngajar ya. Dasar awas kok nek Bali ya. Ngajar dasar wong kere ya kere bae. Temung bae Pleng lah daripada dak mlaku. Ditong seneng dia, Bud. Ya, Mbok. Wis jajar aku seneng mung dalak lah. Pak, aku nyari motor ya. Ya wis ono papa. Tengok ngerti iki lah sedela. Asih suwe-suwe temenan ya. Iya, aku tak ini bensin ya. Asih kake. Full tank bayar papa. Heh, yaksun ya, Pak. Ge mau kali Pleng. Wis kan ku ngarep. Oke. Cek lah. Loh, di situ kuncinya nang ndi? Kontak kan di Pleng, ngono kontake ku. Wis sakar ngomong apa? Wis sakar ngomong lampu ya. Lampu nur mbur-mbur rebut. Sudahlah ya Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perabot. Perabot. Burom lah. Bu. Perabotnya ke bu, pancinya ke bu. Usana ke. Burom lah. Bud, mandek sedelah Bud. Mandek. Mana apa sih Pleng? Gue namu sholat kok. Kok nunggu sedelah ya, ngono ya? Burom lah, Bu. Kayak pacinya kesana kayak Bu. Neng Marni. Pegendon. Neng, buruh burom lah apa ora? Burom lah ngapa, gak liat burom lah. Gak liat baik kayak Bu Marni sing wis kena anak-anaknya. Lagian kayak tanya mau utang tok. Pada boy beko, pada ringutang. Ini biasa baik. Duh. Kenai urup burung lah apa orang. Ingin wis pesen panci. Kon golet nangis anak tu jujur nangene. Di panci neng gonyong nah, bayar ni lah panci neng. Panci neng nyong wisir nyirong wis pada melepot. Gonyong bayar. Isebut lanjut ngelit bud. Bud, tu sudah temen Pleng. Ya sudah lah, nukur ngoyutok nyong. Songo, ada malah nguyutok, kamu sholat Pleng. Lajur, gua nguyutok. Ya kanan toilet, tanjung nyelang toilet di sit. Walah. Yuk, mangkat, lanjut. Lurus, sholat. Daripada nguyutok nang kebun, daripada nguyutok nang kebun, dasar najis, bawa kau bisa cebok. Bula. Aja neng mari lah, aku nus pesannya burom lah, mau ada domai beri jajal, kayak baik. Ngesuk Neng Marni pesen tak kulit tapi susu nangen neng. Wah, mau orang yang suka kan si kibai kayak sing wis kena anak wis. Kibai lah, lagian pikir teman kayak rom lah. Lah Jen, wis yo, mungkin tuh mai lah. Nek tuh berjalan jalan nyong. Eh, Pak Gendon, kau nek burom lah kayak ngomeh ngomong sing tuku nyong, Marni. Tuh Jen, iya. Wong-wong susah lagi pada kumpul. Bu RT.
Walah pleng, pleng. Kepriwe jane sih pleng? Jane mau tembungan arep ngarit, siki dongene. Malah nyantai buat iku dudu-dudu tok. Kan dipinah cempene pleng. Tumbane apa? Bocok ku. Wis kok put lah, ngarit garing-ngarit be, ndadekan ngoceh be lombene. Aku lagi menikmati angin sepoi-sepoi karo udut, Bud. Nikmat banget ya, Gin. Tapi kurang siji kok, Bud. Kurang kopi tok. Kok tuh kopi ngana lah? Disambil ngopi ini cepet rampung hari itu, Bud. Dan ora payungan berarti lebay. Maaf ya, Bu RT ini kena panas matahari, karo kena air hujan. Bu RT, buka tuku ki perabotan gono ngumah. Oke, ngapi? Perabot apaan sih kayak gini? Kredit maning. Telepon. Bu RT goyane sing kreditan ulang ning biaya urung lunas kok ngomong kreditan ora level. Goyane. Kowe kan bulan wingi Pak Gendon. Sing siki yo aku utang maning. Kira-kira sing harga murah di Pak Gendon. Harga 10.000 gue. Utang tapi ya. Lah, Bu RT kepriwe jere mau ora level kreditan wis nganggo payung kacamatan. Jebule ora beda toh karo tanggane nyong kae sing tukang utang. Rom lah. Utang ora dibayar-bayar. Bu Marni ngembarno aku kalau Bu Romla. Hih, sorry lah ya. Nggak level. Kae ya, wingi tarik jimpitan. Ora gelem bayar Bu Marni. Ketambahan maning ya. Dawis maring aku, kudu seprene urung nyaur-nyaur jajal. Bu kowe sep banget, ora bayar-bayar jajal. Sapa sing ora tereng? Ih, duwe warga kae kok pancen. Ih, kowe stres ya, Bu ya? Ih, gena iya, makan njek maning-maning aku kan kae lah. Aduh, itu levelnya Bu Marni. Ih, nyong betanggan karo kae ya. Males banget, tau enggak? Apa kae? Iya, ambu-ambuni wis tekan kene. Mulane bebek nyong anger kae to. Jelek. Wala pleng-pleng. Malah kon tuku kopi, jor-jor sih sapa nyong kon ngarit malah metang nyong kon ngarit ke priwe but, wong aritan nyong beneng koko maning dan aritan nang nyong wong anu sih sangu didak-dawa kok aritmu nang di mau guna-guna aritan nyong kok kobe seorang modal apa-apa nih mau pleng lah, bodoh-bodoh kue lah sebenernya bisa ngomongi geh, dalemannya udan nyong sih bisa ngarit, kue suruh ngarit kepriwe jajal kok wedhusmu gemberan domene bojone maning malah kowe ngono nyora urusan wis tak omong iki ngono arep-arepmu ngarit kok ora gelem temuane ngarit nang ngene ora ngarep ora udan tutuk kepriwe ngene kakak geser mau ketularan susah ae Pak Gendon endi pesenane aku ya kowe wis tekan Bu Maning wong jenengan kesuwen celuki ya oh ya ora bisa lah Bu wong ki aku dicicing pesen kok lah nyong wis bayar ora peduli rek kesara poro sing aku sing pesen. Kayaknya wis bayar apa-apa. Ora bisaan bayar nih. Padha riang baen. Wis, kita tuku bae Pak Gendon daripada diributi bae nang kebocah loro ke. Ora bisa kaya kowe lah Bu RT. Ya ora, pokoknya bisa bae. Ya, keng gonyong baen. Utang maning. Malah utang maning. Bisa kowe gara-gara Bu Marli sih. Ora lo kaya dadi kowe Bu RT. Gue apa-apaan gue, gue nenyong apa-apaan, lho gue arit-arit nyong, gue berarti kayak suket-suket nyong lho gue sih ngarit banyong kok iya, sing kosong diisi maning ya bud ya, gue jatah muknya lho gitu mau nyong, ngarit kesel-kesel kok di jaluk kowe sih ke priwe ya orang baik kok, gue berarti nyong kok orang gelom gente ya orang gentenan kok ya bud ya orang baik ya apa sana sih ngarit prosesnya ya orang kowe, ini pangan gak pangan Kok cepet-cepet. Oh, nyantung banget
kudung tukar. Wis, tutulan kudung karo wis. Wis, kamu. Wis. Aduh, aduh, aduh. Daganganku. Nembe mangkat nyen. Pada pecah iki kepriwe, Jan? Aduh, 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 biung, biung remuk.